Yo kan ngomong wong-wong ku wis ngomong kok. Ngomong sing enak-enak. Tapi mak kok sikune ndi? Sopo? Sunar. Ora nek grup ya. YouTube bro. Kok wis grup? Kok kowe? Pak Bema. Oh iya mak. Iki lain iki, Mam. Lain iki. Lain. Iki lain lah. Biasanya tangan tetangga rembul loh, Kak. Wah, tinggal. Yo arep kuwi. Mamat tuh. Janji orang kowe. Iki kok wis suwi nang kene iki. Lagi. Oke. Makane lho. Ganti Pak, ganti kok. Apa lho? ATM. Wes apa? Nah, aku dhisik. Walah telur tanu ning lak nek kabet-kabet iki. Yo pindah, yo kok tak enteni mangke. Lah kena terus. Jare kena. Yo ora kena yo, ganti paling. Ora. Iki lho mlak. Nek wis kene iki lho dandan karo dorong jendel. Wis anu. Nek kabet satu sono. Ya gawene. Dandan cinta ngene. Poli. Lah iki bose iki. Pawangi. Wah, pawangi. Kok galek. Sopo? Ngene sapa iki?
Iki sing gara-gara kesro iki. Ini cucu mah. Kiper skematik paling gluk-gluk lho iki. Elek lanek. Tak omongi ku mang, lek eneng ra wani ku mang. Mbah Jemadi mang. Aku ra cocok sing luwe-luwe mang ra apa yo jomas. Ora sang tangko. Ku ae rada lambat ae le anu ben kok tenan kae. Oke. Permasalahan nyantai ya ibu. Rapo opo? Tenaga baru kabeh iki. Ngono kuwi awakmu dititani lagi nyekel yo. Ngadon arang ketareng. Tong romoro ya wae lho sing kakurung lemes. Iki wis keliru iki iki nggo. Kowe buka dhisik wae. Kuwi ireng. Mari aku serong pitrong dekan ya arep ban. Iya. Serap iki lagi nggih sapa ya iki? Yo. Yo. Iya, kuwi. Sing lagi ketok ya awakmu lagi metu kok. Kurang ngomong kan biasanya kurang ngehehehe. Memang aku menengah, aku minta semedi. Tiga yang pasang bareng, Mang. Ayo, Mang. Aku udah di kamera. Bebek, kameromen. Ayo, Mang. Musuhnya gak ini? Mang, aku keluarin, Mang. Ya, Mang, gimana aku tak kirim ke ya. Wah, kayak sembarangan lho. Yang sama lho. Mau gobat, isek kae. Isek. Itu daripada mendem susu. Kae isek kulo kae. Aman mang ngedini sapa kae. Barang pancen. Heeh. Oke, warung iki termadang iki kok kae. Mau kok. Ora numpuk ning ngono kae. Lah piye ya aku lho ngene iki aku lho iya kan ya aku lho ngene dulur kok iya iya ngene ngene dulur ya sampai-sampai kan iki ngene iki ngene iki mangane jae teko barang iki gasi ora kok esuk ra nek ngono sisa wae jam 2 jam 3 jam 4 jam 5 yo eh kata unga-unga kok gak iso pas ya aku yang dulur kan gua eko ono karo bapak e aku ini mati Geninnya mati. Dia nak geninnya kena kaminya. Bosok. Lah ke mana? Lagi minyaknya nak sadrum kan? Ini? Ini mebek. Sekarang ni awak pasti anu masak pasang. Sekarang. Ora yo, matur nuwun lek mesti kuleran.
daripada lahiran ngeluruh apa sih eh aku lagi wah alasannya alasannya ambil kan lombok eh ambil kok kan lombok ya itu ya lombok jadi kumpul eh punya duit apa sih itu suatu tong sumur, Pam. Tong sumur kok. Apa ini, Han? Suara kayak saya apa deh, kan ini. Saya ketat anu kayak benang ini ngono sing kabut. Ora dhisik dhewe. Bar madang isa dhewe. Warung yo. Bar madang kok arek aku. Ya ben ale ngoceh meneh. Dan berubah dan jangkrik depannya ras madang itu sorot eh sorot apa nih tapi kan sudah terikat bermatang rokokan sak kira ini kan udah ketok dulu mesti jadi bapak ini bapak ini tapi kau nyanduri, kau neng omah tu, omong-omong itu. Bagian mati luar yang ngerti dia. Ya enggak kok. Ini kan yang banyak. Lu bebas no luar yang belum pawan. Marah samping duri. Ya kenyataannya kita orang. Wei, Gun, ngalor Gun kerangga sepatu toh malah. Masih kamu Gun, masih yang diperhati siapa? Gak mau anu dok. Aman aman. Ya udah biasa. Ganti aja singgah sepatu lu kak nih. Gak kak nih singgah sepatu. Ini aku lagi kurang banyu. Kehatian. Kurang ada. Garang kok. Ganti aja tak nyaman ngiran rotu lah tuh mam. Ayo sih. Wista kau jangan lagi. Jangan. Ngocok nih kau. Ajang kongko. Tulat-tulat pingin ini loh. Yang ini penak. Tulat. Sulat penak langsung ya. Sulat penak jere. Masa? Iya jere Pak Karni. Sama kelet. Penak ya penak kan kelat-kelat ini iki. Wis jeneng ketok. Iki angel lho bune. Lah ya dibijak to. Oh, lho. Wis lu ya cangkem lho angel kene iki. Yo caraan. Ini minyak goreng. Menit.